wis ditembangke to terus minggat. Ya ora apa-apa jenenge mbok menawa ki kesel bar joget ki mau. Iya, nek Pamundutan selanjutnya isi ana apa? isih ana Putra Nuswantara karo Setya Tuhu. Kang Gareng arep sing ngendi sik? Aku sing Setya Tuhu sik ya ora apa-apa. Bawane sida asih. Iya. Ketoke sip ya iki sik. Ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo. Oh, sesuai request. Heeh, sesuai request. Nggih, ning alon buah duripke sik mike. Oh, sampun Oh, Mas. nggih, sampun, Niki nggih. kebiasaan lho, Jan. Kebiasaan Kebiasaan mati mike. Mun mboten apa-apa. Mengke Nggih. duripke gampil nek carane nguripke niku gampil. Sugeng enjing Mas Sugeng enjing. Wah. Pripun tesih sakit anu? tinggi Lumayan, ngoro? Lumayan. Mugi-mugi Nggih. saged. Pokoknya buat wayangannya Mas Gading tuh selalu ready, Mas. Wah, jan. Tak usahakan pokoknya. Ya iki mengke apa jenenge? Aku ora Apa? ngomongan apa ya mau ya? Apa Mas Gading? Lali ya wisan. Piye to? Lah sing dieling-eling apa? Kowe dong apa ta iki? Dong apa ta iki? Sing gayeng malah sing kono e. Ora apa-apa kuwi kok. Srupot jenenge. Iya, mensupport. Nggih. Mensupport Mas Gading. Nggih. Setya Tuhu Setia dibawani Tuhu. Bawanya situasi. duet napa Situasi. saya sendiri? Kula nek duet dereng saged soalé. Oh, nggih. Ning alon-alon mawon nggih. Iya, Mas Gading. Ale mungkin ndak tambah lara ngono alon-alon. Lara ya wae. diobati Mas Nggih, Gading mengko to. kula padoske obat. Kula ngertos bakule teng pundi ngertos kula. Langsung bawa nggih, Mas? Nggih langsung. Langsung bawa. Nggih napa mosok lagune sik terus bawa. Pamintaku Tak kira mau terus. Gunung Galunggung. Nimasita Sapa iki? Kok ana sing apik iki? Semar iki senengane nek ana sing apik terus teko meneh. Muncul. Ya lah, mar. Eling mar eling. Ora masalah. Tok ning kene wae aku. Monggo. Tansah rerun tungan ing sarina Kuwi cakepane dirungokke. Ora do kriap-krisip wae. Cek isuk kok ya marai kaget to Mas Gading. Bentos melek meneh. Rang bar mangan bakso. Datan kinggang lamun
sanget ing ati yen cedak tansah mulat Yen cedhak tansah melet mulat mulat sida asih Pindo mimi lan min tuna ayo bareng mas hana tapi wajib sida asih penake Raja Mak. liyer langgame Mas Gading. nggih Nggih. Saya enjing saya gayeng loh Mas. wah gayang mawon gayang dhewe tak rono meneh wis rampung Sudah Mas Gading. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. San kepenak temenanan. ha iya no Jam pira iki, Truk? jam 2 lagian Wis aman. Kira-kira gara-gara iki le rampung jam tengah 4. Wayangan bubar adzan subuh. Le bubar wayangane kok ora le rampung gara-gara tak ketak lho kowe. sapa reng Kancaku biasa to. Aku nek karo kancaku kan kejem-kejem aku. iya ora apa-apa terus ke Heeh. Aku mung niru bapakku kok aku kok. Nek karo kanca-kancane kejeme ra jaman nek nang omah kae. Ning betane nek kae lomo. aku lomo ora Weh lah padha iki kepiye dhewe ngerti dhewe. Tekon sing ngedram kae nek ora percaya. ngopo karo sing ngedram Somai barang tak tukoke batagor padhake. Aku barang iya kok mulai tisu basah barang aku mbasahi. Cengele ora apa-apa kok. ratos-ratos lho reng Ora apa-apa. Aku besti kok nek karo kae kok. Ket wingi wis Setyakine arep digawa ramen, Setyakine arep digawa ramen. Aku yo muni ora ndedet ngono ta. Tak kira ki yo aku muni ra ndedet ngono kuwi ora apa-apa iki gawanen sik engko gampang. Tak kira ki ngono kuwi. Jebul kok oh ya sesuk wae ya. Ya ora apa-apa. Pahit. Ya ora masalah. Ora masalah. Mengko treke 5 ning nggon aku mengko. Tak bayari 1. Kon bayari 5 ya bongko tenan aku langsungan. heeh Isih ana apa mau truk keri dhewe? Putra Nuswantara kang garing Heeh. Putra Nuswantara. Penake kepiye iki? Sing nyekar sapa sing nembak sapa? manut aku Lah ki mau wis aku lho, Truk. Masa aku meneh? Gentenan kowe saiki. apa ya arep apa ya sapa ya kok apa sapa ya aku ki sing baris-baris paling pojok-pojok kono kae sing
Pinuk banget ketoke iki nek dirungokke iki jan jos. Sesapa ta, Truk? Oh alah. Leluhur. Apa Reng? Leluhur. Ya ora ngono kuwi ora sia-sia nek karo kae iki. Kae iki jimat. Kae iki apa jenenge? Pusaka padake. Artefak lho kuwi. Artefak iki saya tuwa meneh. Kuwi wis memasuki situs kuwi mung. Wis Truk, gek ndang Truk, gek kon nyekel mic kae iki. Kula nuwun Simbah. Nggih, Lho iki nak Mas. lagi halus iki Kang Gareng. Heeh, lagi harus. Sekali-kali halus. Pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki hawane rada adem. Rada adem. Nggih, butuh Nggih. kehangatan jane. Napa ajeng kula obong mawon? Maksudnya kemul. Oh, lah, nek rek. mboten gawa. Nek butuh kehangatan ki tak sumete. Ya artok selomot nganggo udut apa piye? Aja, langsung rek wae gek disumet. Didhawuhi napa niki? Didhawuhi supados ngobong menyan, Nggih. Apa? Ngobong menyan. Apa? Masrahke sajen, jawabi sajen. Kita anteni le atos durung metu atose. Sing di kangen iki nggon atose. Wis ratos ya, wis keyor. Ketoke atose iki nggo ngubengi reng. Heeh, kendaraan untuk kentekan bahan ndak nek kene-kene ditokke. Ning omah engko ditokke lah pokoke mung cerak to. Awak dhewe reng sing kentekan bahan. Ya ora masalah. Kita pasrahkan dalang jajarku. Ya putra Nuswantara. Dibawane. Pokoke aku arep anak kucing. Anak kusing. Oh lah anak kucing, aku rungune anak kucing. Bagus. Bagus. Oh bagus. Besok pintar sekolah. Lah ora kulino kok ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek ra wong tuwa ki harap maklum. Nggih, wong tuwa. Yen wis bisa nyambut gawe Keyboardnya Mbah, keyboardnya Mbah. Loh, wah. kudu mlaku sak mestine. Wah. Alah. Matur nuwun, matur sembah nuwun. Ya padha-padha. Iya. Apik e. Ayo ya sih. Kepinuk. Ah iya. Pe, Kak nganu sapa jenengmu Reng? Ah, Kang Gareng piye? Sak lagu meneh. Oke, arep apa?
Dika penutupan ta iki? Penutupan. Sing rada gumiak sithik. Apa? Perahu layar sing pisanan pelok, engko sing loro slendro. Ngono. Iya. Oke. Saka kendang. Iya. Kur. Pelok terus pindah slendro. Iya. Ayo terus. Ayo. Semarekoten prayetna samurires eko balik titione gandayani blagagagugag sadulita mel-mel. Guru, wis aku iki karo anakku Garing Petruk wis mbok go ning kayangan.
Terus saiki karepmu arep kepiye? Nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo Guru Waton. Kowe gelem minangkani panyune Bagong. Gelem maringke pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala. Piye Guru? Boten Kakang. Sampun ngantos kado ati kejeron penampi. Krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan, kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula. Getun kepiye Guru? Inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar. Pramila Kakang, saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar. Kuwi apa tenan Guru? Inggih Kakang, kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut kuwi sok congrah lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura. Wis tak apura ora dadi ngopo Guru. Matur nuwun Kakang. Gareng lan kita Petruk ulun wis luput. Ulun mundhut pangapura ya nala Gareng lan Petruk. Inggih. Sampun boten dados menapa pukulan. Kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa. Nggih pukulun. Kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten. Guru, nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelemper tangga jolan jambu Dipa Nirmala. Bab menika mangke gampil Kakang Semar. Nanging kangge nebus sedaya lepat kula, malah menika Kakang Semar nala Gareng lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelemper tangga jolan jambu Dipa Nirmala. Monggo mangke dipun dhahar Kakang Semar. Ya tak trima Guru. Nala Gareng lan Petruk iki mongko malah arep disuguh pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala. Kowe ya dikeparengake melu ngrasake. Waduh, Truk. Awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu. Wah, ya ndah enake kaya ngapa ya Reng ya disuguh daharane para dewa iki. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiah manangkung sumungkem guling sang agung rerepa baboe maneman peraten tek pranto kula tadah ronte Bathara Indra mara gagi jupuken pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar murih enggal didahar. Inggih ngestakaken dawuh Rama Pukulun inggih. Alon-alon lho Guru, inggih Kakang Semar.
Pelem pertangga jalan jambu dipunirmala sampun cumawis. Praita lan waspada Kilura Semar Badrana ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti. Parantene kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata. Kilura Semar Nara Garing lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar. Awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok. Semrepet manone plak Kapidara sami datan enget Purwadaksina. Pelem pertangga jalan jambu dipunirmala ingkang didhahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Mara gage Semar Garing Petruk kuwi bandanen tumuli papan ki ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samangka ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah inggih esaken dawuh Rama Pukulun. Kencang Waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana saya ora karu-karuan. Kula niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan mongko dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten kinten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Katitik niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi pelem pertangga jalan jambu dipunirmala. Neng jebul bareng didhahar Kakang Semar Garing Petruk sami semaput walah prekencong. Lah kok malah saya ndadrane saning tumindahe Adi Guru. Sampun Kakang, sedaya perkawis menika ulun dadaki. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun mang titeni mawon. Arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru? Ulun Arjuna inggih Pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngapa? Basa daerah apa? Ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Garing Petruk Bagong supaya
Jaluk apa jenengane pelemper tangga jiwa karo jambu tipe nirmala karo jambu alas kulit ijo. Nulungkun dhisik mengko dhisik Arjuna. Ora sakakean mengko dhisik gelem menehke jambu alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa yen pancen wani gage patenono Raden Arjuna patenono bulun patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani apa arep tembak-tembakan aku ya wani boxing apa arep smackdownan wani aku ayu Bathara Guru aja mung meneng wae guntur geni guntur angin tampan ono. Kembang api saka ngendi iki mau? Lho ora ngopong ora kena ngopo? Ngopo wong ampok? Kene iki lananging jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api? Aku tau kejeblukan Roman candle wae biasa wae. Yen mangkono cis Trisula tampan ono. Kencang Maruda yang Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gede banget Bagong. Waduh konangan Bagong. Nglonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candra Demaka gage tulung ana ya Bagong ngestaken dawuh.
Kakang Semar. Kakang Semar ana maling. Kakang Semar tangi Kakang Semar. Ndara Arjuna kula nyuwun pitulungan. Santai wae. Sik menengon dhisik. Wis tak wari dadi bebandamu. Margake lungguh jajajer karo Arjuna. Ngaturaken sumul sama bumi kula Wanjadara. Iya tak tampa Semar. Nolo garing Petruka iso tekan kene. Kula namung diajak kalian apa jeneng akehne Semar niki Ndara. Mbok dimatke sik to, Reng. Ki lho sawangen kaya sapa? Oh alah. Kok iso ya truk ya? Mbok aku ya ora ngerti, enggak habis pikir aku yan karo kae. Enggak habis pikir aku yan Petruk aja sembrono. Tak surung ketemplung kawah kowe. Nggih mboten Ndara mboten. Kakang Semar. Pripun Ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni Guntur Angin Guntur Ketut Bot ora tumomo banjur namake Cis Trisula. Namake Cis Trisula ya ora tumomo banjur melayu Bathara Guru melayu merdoning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna ditututi. Gonjang anjing lae klap-klap aton kerenjang resang mawe gandrung Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna. Mulane sawetara suwe Kakang Semar lan Punakana Rasi Bocaos kabar sing tak tampa jebul kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa. Wah. Yen kuwi pancen sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo. Malah nek perlu ayo dibantu sautuhe. Ngeling ana wis ora iso diitung kabeh lelabuhane Semar lan Punakawan tumrap para Pandhawa. Inggih Kuku Prabu. Kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya kabetanipun Bagong anggenipun badhe mbangun desa mengkono yai. Pancen ya kudu disengkuyung lan dibantu Kaki Kresna ulun tulungana nggih. Ulun rawuh paduka ngaturaken sumangkeming pabekti Yaya Kresna ulun tampa. Wah, guru kakekku. Basaku lan sembahku katur Werkudara wis ulun tampa. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti Pukulun Arjuna. Jebul kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Menapa sebabipun mekaten? Dene paduka Pukulun duka Arjuna. Nalika mau jeneng kita sowan ana ing kayangan
malah wani malang kadhak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke marang ulun nalika mau kita ulun tamani guntur geni guntur angin lan pusaka Cistrisula. Nanging kita mboyo apa-apa. Banjur ulun trima mlayu mudhun marca padha tinemune jebul kita malah wis ndhisiki laku. Kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna, Arjuna kudu diadili. Wah, aku sing ngadili tak ajari Jlamprong. Werkudara. Werkudara. Kakang Mas, kula mboten mangertos dhateng kalepatan kula. Ngertos nampi duka lajeng dipun jembalani Kang Mas. Wis ben, kowe wis wani memirang guru kakekku, nanging kula mboten rumaos Kang Mas. Rasah kakehan alesan. Werkudara sabar, wis Werkudara sareh. Werkudara perkara iki aja grusah-grusuh. Wis ben Jlamprong wis kurang ajar. Ya, nanging perkara iki kudu ditaliti luwih dhisik. Ulun menapa prayoginipun dipun taliti langkung rumiyin. Mbok menawi pancen wonten Surya kembar ingkang ngembari Dimas Janaka Kresna Werkudara Arjuna. Yen jeneng kita mboya percaya, ayo ulun kanthi munggah ana ing kayangan. Bathara Guru bali munggah meneh. Iki jam pira to iki? Isih iso suwe meneh. Bathara Guru durung kapok mungsuh Raden Arjuna. Werkudara. Piye?
Meneng lho Werkudara aja guyu, aja ketawa. Wah. Wah. Jelak sing gede jlamprong sing kono jelampor. Wah, Kakang Mas ampun gumujeng ora. Werkudara. Piye? Aku ora kuat Werkudara, tak madhepono ya Werkudara. Ora kuat tenan aku Werkudara, iki ndak guyu terus aku Werkudara. Wah, iya. Kae sapa kae ireng citheng. Kae apa drideng Kakang Kuus? Sapa iki kae mburine sapa? Ditepungake wae aku nata Ndwarawati Prabu Kresna. Prabu walah. Koko Prabu Kresna. Sing gedhe dhuwur kae Kakang Mas. Kakang Mas Brutu sen. Wah, Werkudara. Iya Werkudara. Kresna. Werkudara lan Kita Arjuna. Wonten dawuh nun. Jebul bener ing kene uga ana Arjuna Kresna. Arjuna sing sejati sing ngendi iki? Lah. Mila kala wau kula matur bilih wonten Surya kembar. Dus malah ningrat ana wong wani ngembari, ana wong wani ngembari. Kowe ya wani ngembari aku. Ana wong wani ngembari marang aku tak gawe kucem jenenge Arjuna. Kelakon tak lanang dening aku. Ayo maju rene. Surubrata Jayabrata bagian padha-padha. Iki ana cah cilik iki sapa iki? Iki sapa iki? Wis kula niku Sanghyang Menang. Oh iki nyuwun pangapunten Pukulun. Kok kula dereng salin Pukulun? Kuwi dudu. Kuwi agemanmu dhewe. Bagong iki mengke kula salin ning mangke riyin. Pukulun
boten nginten jebul paduka pukulun ingkang ngayomi dhateng Punarjuna ingkang sejatosipun menika Bagong. Ya Guru, pancen ulun ingkang ngemongi jagati Arjuna ingkang sejatine iki Bagong. Mula iki mau Arjuna kedadean saka Bagong pancen ampuh merga ulun ingkang ngemongi satemah jagat kita Bathara Guru dadi peteng merga kita guru pancen luput. Aduh, Eyang Pukulun, kula ingkang lepat nyuwun pangapunten Guru. Bagong Darbe gegayuhan bakal mbangun desa iku gegayuhan ingkang utama. Nanging malah mbok nggo pancatan nggon kita ngendhih marang panguwasaning Semar. Guru, coba saiki gagasen nggon ora leren ngreka daya kepengin mateni marang Ismaya. Kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye? Eyang Pukulun, krana rumaos sakit raos sing manah kula, selagipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem. Guru, yen kita rumangsa keganggu batinmu kuwi, apa Semar ya tau ganggu marang kita Guru? Inggih. Kakang Semar karana Kakang Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat njalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula menika Eyang. Oh, jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono apa piye? Pangangkah kula inggih panjenipun mekaten Pukulun. Mencek saka waton ya ki kaya ngono kuwi. Kadowane kurang duga, tandang kurang tanduk, candak kurang tunduk. Ki ya kaya kowe kuwi Guru. Sedheng ulun pribadi wae yen tanita ingkang dewak-dewake marang ulun, tartemtu bakal ulun candhet merga sifati mung kapinujon. Apa tok kira Sang Hyang menang ramamu Sang Hyang Tunggal? Lan kowe Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasaning Zat Kang Murweng Dat. Ya kuwi Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kawasa. Bathara Guru, wonten dawuh lekas kita kuluput gedhe. Mula dimen duwe rasa tepa selira, dimen duwe reksa rineksa. Mulat sarira angrasa aniwru ing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Apa prayogane saiki lakone diwalik dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamung. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ingkang aduh boten Pukulun. Duh Eyang boten. Eyang Pukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kowe ta syukur wis rasake lho. Kowe wis bola-bali apa jenenge? Oh bola-bali lali aku gantian. Bola-bali dilingke karo Pukulun Bathara Narada ya padha wae. Senengane kok kaya mangkono kuwi. Sesuk meneh aja dibaleni ya, sesuk meneh aja dibaleni. Sesuk meneh rasa dibaleni. Iki bapakmu nendi Bagong? Pak. Rene, Pak. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi? Rene yo. Kula wonten dawuh Kakang Semar. Kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis ora dadi ngopo, ning aja dibaleni meneh. Terus iki kepiye aku sida entuk pelem karo jambu apa ora? Nek ora oleh tak ngamuk meneh Bagong, kita aja sumelang. Guru, gegayuhan Bagong nggone bakal mbangun desa iku sembadanana. Paringana pelem pertangga jalan jambu Dipa Nirmala wis mangsa borong Guru. Iki pripun?
Salin sumuke aku. Pon saniki pripun? Tak tagih saniki. Le maringi pelem ya sing akeh, minimal 10 kilo. Wis cukup kuwi, mengko. Jambune 13 kilo. Monggo nek ora meneh tak wadulke pukulun Sangguang menang. Ya Bagong. Monggo ulun paringi Kakang Semar. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten, monggo. Monggo Kakang kula aturi wonten kayangan rumiyin Kakang Semar. Ya Guru, ayo Guru. Dina perang ngono kae Raden Werkudara maju, musuhe sapa? Sing arep jaluk Bagong ora kena bangun desa. Niku sapa ora ana. Soale iki kok tumben Kurawa ora melu cawe-cawe. Apa-apa ratu-ratu sabrang ngono ora ana sing melu cawe-cawe. Heeh. Ketoke apa jenenge? Ora duwe biaya ketoke iki lagian doan. Ora iso jalan-jalan. Dole iki lakon Bagong bangun desa wis paripurna. Muga lakon iki bisa ndayani lan murakapi kanggo warga ing sanden mriki, sanden Argamulya Sedayu Bantul mriki. Tansah binerkan Gusti cinaketing kanugrahan. Rahayu, rahayu, rahayu.